Dulu kok langsung. Iya, ibu kecolongan dulu. Apa itu? Sapi ini lihat. Tapi nyantai. Salah Kurang umrah. manggil sih ya. Lo. Harap no. Dulu. Dulu nek sapi. Alah. Tiba-tiba dhewe. Alah ngono maneh. Kok umpana biyen ada sing ngono, Guys.
mundur nah toh. Wah, wah tekan. Apa enak main santai tapi tenang. Ya tenang mainnya itu tenang. Kosong loh. Ngalah nandangnya ngawur. Berarti Umanos Ngalah tendangnya pas ngono pas bal mentek munggah tendang. tapi mainnya sampai saya bal-bal gede mainnya. Tendangannya jelek kok. Undang suket ya. Lewat semua. Alah. Kalah blockingan. Wah, kayak ada Nasar kono ya. Alah, ngembang. 2 perang aja. Wish. Wih, medeni wong tendangannya. Tendangannya soal apa? Loh.
Dewe ayo. Jus, alah ngono aja kena kiper. Ora dicaduk. Ora diupong tapi ya tapi saduk. Angger digiring karo masane pepol ngarep gawang giringe. Ora disaduk. Lah, ngono gak didil mendhuwur lah. Offset ana urung ngono saya terusno kok. Sapi enak dia. Dhewean siji lawan siji yo. Tapi lah striker kono kuwi sapi enak dia. Nek Ferdinand ya dicukel cuk ngono tok munggah. Iya, gending wis itu kok. Marcelino ya. Ini striker pinter. Bengkok ngarep sithik ngono ya wis luput karek dil. Dah yo wus. Karek dil wis kok. Rasa banter-banter. Dia lempeng ae. Lho gua yang Aduh. ngono. Kalau tendangannya apik-apik mbak yang ngono. Iki pinter sithik serangan boleh akeh. Kuwi kan maju terus iki. Umpane iku apa? Alah, alah. Kalau tendangannya so pas-pas yang gawang. Iklan. Iya tapi kan so pas so kiper ora andek sithik padha ya. Lutut padha ya. Duh, lewat ora offset. Ah, offset.
Lho, apike. Lho. Medeni wong. Ngono tak kulit sapi ngono ya. Iya kan gue banter umpan teman. Penontonnya Indonesia itu wong kondi ya. Penontonnya kondi. Ya sing buka ning kono sing itu merantau Orang ning bayar. Jeddah ning Arab ngono. Karo sing hidup lunga-lunga umroh. Ning Jeddah kok. Gak Jeddah. Jeddah kok. Ngono kurang banter ngomane itu. Tak betutuk ngono. Salat kurang. Alah. Umpane ra seneng wonge ya. Wes. Lho ora pelanggaran nih. Iya, ora iya. Oh iya. Suruh padahal saya Nobel deh. Bel ade ngono. Malah kena ning Korea. Ndul sak mendate ora iso ngarane itu. Kebu antar deh kok. Umpan. Yalah. Ini ya apa?
Ya lah. So, Sing arep apa wae siji. ya macam apa ya kalah mau dibeki pirang-pirang ya muntel Iya. aja kelewat tok. Pertemuan terakhir U17 Indonesia 2018 kalah 8-0. Digiring. Saya kira kalau ora wes penting kalau kenal atau pengalaman kurang. Kita bertahan ya. Ikut lah. Kleber wae agak giat ya. Wih, sapa? Lupa ya. Ngantok tadi.
Semotong apik ngono. Apik ngono. Cuman mau getune molor siji lawan siji atau Iya, meter. saya didil kena munggah es. Dia nih ngajak nopal ke bantaran mungkin. Tapi pak, Ya kira-kira melayune buanter iki. Nah, kalah sentangan. Kalah sentangan. Kalah sentangan. nah ini mendangi ya. Dia mau nyendang sel. Dia betul nyendangi. Kalah kok napake koyo atos. Walah. Nyundul salah. Aduh, gua malah ngurung tengah. Mana? Giring iso diadep rono yen moro. Malah dirubung Jiro Lupatmo. Dirupung kayak domba ora. Tapi ya apik iso. Coge muntel ning ngono. Kalah sentangan ah. Alah banter ae. Bareng kono kudu sing cepet ta ngadang. Kalau penontonnya nggak semangat. Iki penting karo kowe penting untuk poin 0-0. Betul pol. Jen golek ben ditututi ya. Alah op. Poinnya dur gini ya. Poinnya. Ya, poinnya dhuwur Korea. Iki sing Piala Asia kok, sing menang 10-0 kualifikasi Piala Dunia nih, 17. Ya sing iki ngrebutno Piala Asia iki mulai nganu ijek balik ke pertama. Poin awal.
Wah, alah cara pleset barang. Mundur entak ya tiba. Pleset. Ya dikira di mana mengarep, di mana memburi. Iku nek misal kelewat memburi kosong kok tulus wadah ya. Iya. Itu nek pinter kok dimburekno ya ora sandian. Blong. Lah kena sikil lah kena liver ndek. Kalau ngomong gitu. Naik. Ben ora ngalangi kiper. Mudur-mudur kabeh ana muntel ngalangi kiper. Malah apik ngono. Pada muntel pinggir kiper. Lah dhewe kira-kira ora iso offset kono nutute. Lah ngarep lan kono iki offset. Alah. Boleh meleset.
bosan kok pelan-pelan ngono. Ini limon. Lah umpane wong kancane wis mlayu. Aku umpan cerake ngono wis. Kancane wis mlayu mengarep kok umpane sing mlayu. Tinggal mengarep kok badane apa kan ana bal offset. Serna. Ini posisi offset. Ono jelas. Lebu offset. Alah kosong es lu. Untung kelewat munggah. Karya waduh ya dilalap blokan. Karepane. Karepung ya iso munggah ono sirepe apik dukune. Nah arek jus ngono malah iso munggah. Lho, arek nang ngarepan. Iso ngono nendang. Kelewat. Apik dukune dadi. Ini mencelote kedikian batine lho. Kena Lho. Alah. Sa nabrak ngono. mlayu kok gak loro salah ya kok. Nanti bal dempan kok rono ya rono playune. Anu tipe. Pret.